Yeah. Jelane kayaknya bergejelan sampe wingi ketak. Sanglir. Pak. Wong siji. Pak Wasidin, ki wis gotul gubuk, siki gubuke nyewa. Ya iya. Yo ngerti ki. Lelela. Kowe rek mari ngendi urung rampung? Hah? Ki wis digotul lan gubuk wis sekrok. Ya gubuk ya 50.000 lah. Weh, hotel sekat itu, eh. Ya berarti gubuknya larang ya. Ya jelas, padahal gubuknya mah, anu hotel sekat itu. Selagu janurung rampung, wis bayaran sekat. Iya, lumayan, kena ngotong ya, ulang ya, ketengan ya. Lah. Cita tak kona negati. Oh, ah.
ini kubuke ming sepisan rek ora rek dibaleni kubuke. Nah, wong tua sepisan bae wis lumangian. Sepisan anu tambah-tambah elai cukup. Sekarang nggo ampiran. Nggo ampiran wis dilahan ya yong lah. Tambah kebelet yo. Sandene